Nah, kata yang memprediksi, Bang, ibu kota Jakarta itu terus kok suatu saat akan tenggelam lebih cepat dibandingkan dengan kota-kota lainnya. Panjenengan pripun mensikapi pahamane Mbah No, apa yang dikatakan itu benar. Benar, Mbah. Adanya, ya. Masuk akal. Masuk akal. Kenging nopo kok masuk akal, Mbah? Ya karena menungsane wis tatanane angel. Lah ngono alame ngamuk, eleh tak kene. Ora sah kondo piye-piye, ambles ngene, ambles le. Lah Mbah Alam muni ngono, ora dadak jembuti sitok-sitokno kesuwen kan. Contoh tsunami Aceh. Dadak ngrembyahne tangan enggak? Banyu munggah kan. Jane kabeh iso nganti rusak iki sing tak omoni keseimbangane jomplang ngono lho. Contoh ya. Dhisik iki dicipta jagat sak isine antarane segara iki karo dasare cara antarane laut karo sing di atas laut ki imbang kan. Nggih. Cara anu negarane karo laute ngono kan, imbang. Lah terus saiki kenyataane ya laut sing di piye repot lek ngarani diuruk terus dinggeni. Lah kan nyelot ciut. Ya enek wajare to lek nyelot ciut iki cara iki di redes-redes perang melutah ya. Ngono kuwi mau logikane kan. Terus salah sapa? Salah menungsane kan. Nggih, Mbah. Mangkane lek jaman dhisik Mbah Buyut gak tahu to enek cara ngomongne angin puting beliung, tsunami, barang nu kaya ora enek dhisik. Mboten nggih. Iya. Soalnya keseimbangan alam terjaga. Masih keseimbangan. Jadi Mboten serakah nggih. iya ya Segoro didamel perumahan, ngoten nggih, Pak nggih. Lek nganune mbae lah ya bener to. Adae banyu diciune ngene lho, Le. Nggih. Stabil enggak terusan iso-iso. Lah iya ya semono. Sementara pohon-pohon yang besar Ditebangi ya. Sedaya nggih salah manungsa piyambak satosipun nggih. Ya makanya kalau diambil dari pelajaran ya ora pantes lek Mbah No ngomong nggo atase Mbah No ya. Dari agama apa kangge nata kuwi mau kenyataane belum bisa tercapai ya cita-citane. Nggih. Untuk menyadarkan manusia atau aslinya agama ki melih. Nggih. Saiki kira-kira teko wawasamu wis sadar apa urung menungso iki mau? Dereng to, Mbak. Lah iya ya. Artinya kan ada kegagalan di situ. Nah iya semanggane Mbah ngomong. Nah, terus anu Mbah, kan kathah niki tiyang ten gene Mekah mriku nggih. Nah, nek ten gene ajaran Jawa Dwipa niku enten napa mboten ritual khusus gantose? Ada. Napa bentuke? Ya tren penyucian diri ya Le tembunge ya. Nanti ada tempat yang tersendiri tapi wis ya lire penyucian diri ki ya kudu lamun kuwasa Le ya. Lire lamun kuwasa iki wis di dalam rumah tangga wis cukup. Lah penyucian diri ya khususnya ya kaya perjalanane Mbah No gur ngeterapne antarane manunggale rasa jatine karo sing kuwasa kuwi mau kan kuwi. Lah kuwi engko lek bisa terlepas dari situ lek teko pahame Mbah No ya arung 40 hari. 40 hari. Ya tapi lek sandene wis lulus nang kuwi gelare duduk kaji Le. Napa, Mbah? Rama Resi. Oh. Werdine raga sikmone sing wis resik. Gak suci lho ya. Rama Resi. Werdine raga sukmane ngasam. Sing wis resik, gak suci lho ya. Ya resik lek bersih no gimana? Itu lu
versi Jawa Dwipo. Versi Jawa Dipa harus ada itu. Lah Mbah No asline kan sing tak omong nih ujian secara tidak langsung kan. Tapi baliknya kan ora pacaan. Gak pacaan. Lunga anu dan pegunungan. Yes. Sisime ngono kuwi mamu. Jadi esensi atau inti daripada haji adalah pembersihan diri. Pembersihan diri, menyatukan alam dan penciptanya, fokus. Wis. Ya nyawang ae lho lah, wis. Berarti anu Mbah kadang enten tiyang sambat ngoten niku, nasibku kok ngene ora berubah-berubah ngoten. Sementara tengene kitab suci, tengene Quran yang diajari Tuhan tidak akan merubah nasibmu jika kau tidak merubahnya sendiri gitu. Artosipun lak ngeten, Mbah. Nasibe menungso niku jane ingkang nentukaken nggih piyambak lho, Mbah. Iya, lek nasib ya. Nasibe menungso ki mo sing iso ngowahi ya menungsane dhewe. Pun enten piranti lengkap. Yes ngangge akal A1 kuwi mau ya. Tapi lek A2 tansaya parah ya le nasib engko. Ngono lho. Mangkane antarane kodrat, kinodrat ya. Lek kodrat iki contoh Sang Hyang Tunggal nyipta jagat sak isine wis seprana seprene Surya iki judule teka kono. Terus enteke nang kulon. Isuk wis teko kono neh lek bulane ya ngono. Sing kok kono rene entake nggih kono. Ya kuwi peleke gegandengane antarane lanang karo wedok ki mau to. Wis kuwi tau sambat udan mendung ya panggah mlaku. Jan ora tau sambat. Mangkane amadangi jagat. Lah niki anu Mbah, kadang ten ngene budayane derek-derek Hindu nggih menawi nggih. Niku lak enten ketika kapundhut dibakar. Yang Muslim dikubur. Iya. Menurut pendapat pribadine jenengan niku sae pundi? Ya gak iso ngarani kuwi aturane menungso sing wujud ya Le. Gusti Allah iki gak ngatur cendere kali ya gak enek aturane Gusti Allah. Ya enek to sampean iki. Gak enek aturane. Le saandene ya. Gusti Allah iki duwe agama. Aku ngetuni agamane Gusti Allah Le. Saandene Gusti Allah iki duwe agama. Oleh otomatis lek agamane Gusti Allah mesti bener. Oh iya mesti wis. Well. Berarti niku suwedaya aturane menungso nggih, Pak nggih. Lah iya mangken tak omongni menungso iki kedunuhan kuwasa. Oh iya. Jadi jelas to. Nggih. Bapak bakar, bapak kan. Ya cuma kepercayaan orang Bali dibakar itu mempercepat proses unsur yang berbentuk rogo itu tadi. Nah kan wis tak omong ning ngarep to. Ninggale wong Jawa otomatis ninggal raga mati rasa roh langgeng tan kenaning wah kembali ke asal rohnya. Mbah niki titipan pertanyaan. Pak Jokowi niku miturut jenengan napa memang tiang linuwih napa pripun Mbah anggapane panjenengan lho? Ya lek teko pahame Mbah No ya padha-padha ae aku karo jenengan. Linuwe Pak Jokowi iki memang ada yang melebihi ngono lho. Mboten kok terus dikawal kali sinten ngoten-ngoten niku mboten. Ya wis kabeh itu kan ya pilihane ngalam to. Lah Mbah No nganti ritualan nggih Magelang nggih ngentak bisa dibuktikan ya Le. Dadi ini Tribhuwana Tunggal Dewi iki mbangun termasuk Kraton Pendem nggih ngentak Magelang. Mbah No ritualan nggih kono, nanggap wayang-wayang teko kene. Sinten sejatosipun Tribhuwana Tunggal Dewi sing kok nyukani yo terus 1000 niku pripun maksudnya? Ya wis ngono kuwi mau dengan suarane Pak Prabowo kowe tak kei dhuwit 1000 lek ora ada. Iya 1000 kuwi.
Wis munine 1000 ngono kuwi mau. Tapi lek ora dadi aja dadi kaya kuda lumping. Lah sowan ngene Pak Jokowi yang ngono dikeki dhuwit 1000, sampean tak wangi apa kuat? Jawabe kuat. Nah, terjadilah Pak Jokowi yang jadi itu. Iki kisah nyata bisa dibuktikan le. Damel napa, Mbah? Damel napa? Tribuana. Damel Padepokan napa? Termasuk Keraton Pendem. Ten daerah pundi niku? Ngentak Magelang. Magelang. Mm-mm. Anu, sampun sepuh tiange. Bayo, kasih kinyis-kinyis umure masih 23 tahun. Waduh. Lah kuwi perjalanannya sing ditutne. Angger tak tekoki anu Mbah, ini ibu ki ya aneh. Lah jenenge kongkon bangun padepokan duwike ora duwe. Dilalah teko titi wancine iki ya duwite ya teko. Ngono lho. Lah nggih kono iki bisa dibuktikan deh. Dadine terus nggih dhuwure sing nggir kulon kuwi mau enek patunge Semar Turu, dawane 20 meter. Terus sing kangge pamujane iku Gajah Mada kanan kiri. Patung gajah. Jenengan tasik sering Mbah ten kene tempat-tempat leluhur ngoten niku. Wes saiki wis ora. Mboten nggih. Engko sanu balik neh. Jarane wis pegunungan tinggi wis balik wis. Ya urip lumahe tiyang gitu. Oh yes, urip lumahe tiyang dadine ora kok kuminter-pinter ya gelem ngene iki. Lah nyatane iki ya tas kosawan. Jenengan rene mbak kok siksa. Mbak nek tiyang kapundhut itu sing sae niku apa enten ciri-cirine misale kados mesem mungkin pripun Mbah? Ini sing ciri-cirine wis ditenono. Iya. Ki bisa salah bisa benar le. Boleh sik mbahno kan wis menungso lumrah. Lek wis bener gak lumrah menungso berarti. Contone lek jasad ki mau lemes, ki mau ketok. Dadi cara anu lulus. Lemes nggih. Iya wis berapa seandainya ninggal nganti isuk nganti pendak isuk. Cara di sini kudune lek umpama disendakem ini panggang kelimbrek ini itu ciri-cirinya. Ada. Ya contohnya aku mbuktekne dhewe guruku kuwi mau nganti tak taleni ta. Ki Warto wau nggih. Mboten. Sapa? Sing gurune. Lah iya kuwi mau. Lah aku ya mangku ya le. Mboten kaku berarti nggih. Lah ya mangken lek dikenek niki ya terus akhirnya ya tak taleni ta. Ciri-cirinya. Boleh aku ya diomongi ngono. Tapi ngono kuwi kan ya lebih. Wis kenyataan ngono kuwi. Nah, kan aku mbuktekne dhewe ngono lho, ora jarine. Nggih. Dadine ora enek lek keluargane nganti nangis gak enek. Wis gembira. Oh, ngoten. Nah, sampun disanjangi apa? Ya seneng bapak balik. Cara tujuannya Telebsana kan. Tujuannya balik nang langge pamit-pamit wis seneng to. Nggih to. Malah mujine muga aku keturunan bapak kan ngono malah. Bisa juga, sing penting ngetutne lakune. Wong kuwi orang ya lakune ya laku temen kok. Sering tetulung sak padane.